giliranmu. Nah, gugus ilo. Ayo sungkem. Nambah lurah. Sungkem penonton. Sungkem pengrawit. Ini sungkem karo kiai iki. Lho, arep nanti.
Ya bisa ora? Aku lah ketemu koncoku TK. Jangan greget nih kabeh iki. Lah kancamu TK iki aku yo gumun lho Mas Gur. Aku ning kono iki iso titil-titil lulu lho. Titil kabeh. Aku wis sik mending to ning kono tak jak tos. Wah yo Mas Kentong tos-tos. Lah kok liyane sing lemu kan sementi. Ranjingan kae. Tapi rumahku ada yang beleng lho Bray. Lah wong mau gimana yo ngerti. Wong ya iki dikene bintang tamu. Lah wong teko kena kentung teko ngono mau sapa jale? Aku ki musuh cah cilik-cilik ora enek ajine. Ngomongi yo. Wis ora dhewe. Duk Surabaya, Jember, Banyuwangi. Mulon ya teko Jakarta. Iya, kowe iki Jawa pamer ngene ya. Ora kok pamer. Lho piye? Ning basa teko kene desa Tosanan. Ngapa jeneng ora enek ajine? Lah ya domong pergo cilik-cilik ora aku kentung teko. Lah kemasane iki lho. Nek kene wae dhewe bintang tamu lho. Bintang tamu. Iki terus nyapa ning kene iki terus yo wong ngomong barang iki. Lah wong arep ngomong bateran ora. Wong yo awake dhewe teko ning kene disambut sing meriah dadake yo sing apik ya to. Lah iya ora apa-apa Ndre. Iki lak wis enek undang-undang. Heeh. Bujangganong kuwi lagi metu dek iki. Oh, apa kuwi lagi tak sahne. Apa kuwi? Sapa wonge? Heeh. Sing tanggapan bareng kok ora melu omong potong 150. Oh, ya apik Mas Dok kuwi terakhir. Ya wis ora apa-apa. Ding. Iya. Apa ya? Ya klorak-klorak ngono kuwi. Potong ya ben aku lunas kok. Kowe wis lunas, Bang. Lah wong aku iki cara omong-omongan. Kayak wong loro omong-omongan tak sekali. Padahal aku ora sopan santun. Oh, Kowe jalan tepuk tangan bocah cilik ngene iki. Bagimu bahagia to. Cah cilik ya cah cilik ning awak dhewe gedung lho. Sopan santun ning ngarepe Pak TNI. Mbak Lurah ya enek.
Mbak Lurah rawuh. Aku ki yo gumun lho, Ndre. Nyapa lho Mas Gus? Kamu sitok iki lho. Heeh. Wong jane iki lambene kaya gumuh kopi ngene kok yo. Lah iya to Mas Gus. Delan to. Ih, kepane iso dombleh kaya ngene iki lho. Wong nek ora patek sinkron kok yo ngene. Lah iya Adek. Delan sangka brengos-brengos iki barang nduk. Didelok awake dhewe. Tipis manis ya to, heeh. Delan kaya luwak ya. Pak, balurah. Kula dilokne, Pak. Belon. Wong iki aja kok sombong kowe. Dadi seniman mbok sombong iki apa? Ora. Kok ditepuk tangane bocah cilik seneng merang. Kudune seneng karo balurah. Nyapa? Ini kok ngangkat martabat seniman reok. Sore reokan. Sore jaranan. Heeh. Iki lho saking cintae budaya balurah. Tepuk tangan buat Mbah Lurah. Ya ampun ya. Lah iya. Iki aja kakek ngomong ning omong titik iki kena. Iya. Cara balurah ngono kae to. Balurah tidak pernah egois dalam berpolitik. Bener. Wonge dadi lurah ya lurah, gak pengen dadi DPR ora pengen. Duduk sama rendah berdiri bukan raja. Nyatane, Mbak Lurah seragamnya apa? Ireng-ireng khas penadonan Ponorogo. Don burine kabeh penadonan ora. Ora patek wong yo sesepuh, opine sepuh. Lah ya iki Mbak Lurah iki ora beda-beda. Heeh. Lah iki lak ning desa Tosanan nuwun sewu niki menurut penelitianku. Oh, anaknya hilang. Sing namanya siapa? Ibrahim. Oh, Ibrahim dipanggil mama. Ayo Ibrahim kembali Ibrahim. Ayo. Tiwas susune ibu tanu lho kok. Ora. Pundi ya wonge. Oh, Ibrahim. Sama jenenge? Ibrahim. Ibrahim. Lah pernah ngene iki to nggih. Kuwi bandi di Ibrahim ana iso. Kuwi ngenteni sak barang-barang malah ana iso. Nggih ditenggo teng mriki mawon mengke kersane merapat teng mriki. Oh. Oh nggih niki sekedar saran mawon benjing melih jenengan kalungi klinting dados. Nek ilang iki kundang konangan Kok delok reok ya anak iklan. Endi ki anake? Tosanan iki lho ndelok reok salah satu penonton terbanyak. Tepuk tangan. Bejantra. Ya iya Mas Gun. Kerjane kaya ngene. Ora umum iki cara nek ku ngonceki ya. Desa Tosanan iki ya. Tosanan. Toto sayok untuk meraih sebuah kerukunan. Terbukti nek yo dina iki. Nangis. Nangis iki. Lah iki lho, kowe iki nangis ki nyapa to Mas nggih? Kowe iki mbok yo crita ning aku. Terharu. Ora Kowe ora urung salaman karo Mbak Lurah. ora kuwi. Lah apa to? Aku luwe Mbak luwe. Iki apa to? Makan tak roti ring kok luwe. Paling ngendak adewe kudu pola sing apik sing meriah totalitas. Ora totalitas iki piye to? Delok to. Awak dhewe ning kene nggawa adik-adik awak dhewe. Nek dingge Iki contoh. ora sanggar kabar ditanggap ora mungkin kaya ngene iki. Iya ora mungkin kaya ngene iki lho, iki luar biasa Iki lho. bocah cilik kabeh dijak ben duwe pengalaman. Jam terbange ben ro, wong tuwa-tuwae padha seneng lek anake tampil kabeh. Nek mumune piye? Kawula bantar angin. Yo, Apa ki tanggapan ora mikir kono dhewe ngejak anak-anake. anake. Lah wong trayur 20 juta ora dikena dinyang lho. Bose iki. Adene kepo mbok nyang mriki. Kok teko kono? Ya tenanan. Ya. Ses.
Mas. Salaman ngene. Nuwun sewu Mbak Lurah niku nembe disalini Mas Mungge nggih. Jenengan cek anu akike jenengan wonten sing ilang napa? Ora nggawa ya beneran. Celumat-celumut tak bocah iki kok. Apa satu sing dhuwur 5 meter. Bongko melu sapa BPJS kok. Wis satu bunuh diri. Anak buahmu lho, Bok. Apa wis nek sempuk kowe. Aku nyalimi ngono ki nyapa? Nyapa? Ora gani sesepuh. Ngono kuwi. Aku yo matur suwun. Karemu ki tawadhu. Awak dhewe ditanggapi ngene iki padha karo rezeki. Bener. Oh. Dadi yo kudu disalami lho. Ya Ya Ndek kok yo ora ro. Hei. Iki wis tak salimi. Heeh. Bagian mrene. Oh, ya sing gede sing kene. Lah wong mrene iki tuwa-tuwa apa yo nggo sangu? Lho. Iki sa. Balura iki lho. Ya Pak yo nek iso. Mbak iki sekoro kok tone ndase. Balura. Dalam rokokmu apa? Ditawani Balura rokok apa? Kula mboten kok, Bang. Mboten rokok. Rokok ora? Aku ala-ala mabuk, Mbak. Ya Allah. Matur suwun lho, Mbak. Ya Allah. Mbak. Wah, nggih. Ya Allah. Nggih, pundi? Ya Allah. Lha iki prei bakul sapi kae lho iki. Bakul sapi malah duwite akeh kok. Lah iya. Pak, 40. Oh, mboten napa-napa. Ya wis. Nggih, pangestunipun, Bang. Nggih. Oh, menika. Nggih. Semanding ki apa? Nggih. Lah iki akhire nyanong malah sejarah iki. Lah iki jaremu sing barisan kene. Gua pitik to. Malah ngomong sejarah. Perane sejarah lho. Ndandake kok kene khususan ngono entuk 100.000. Iki wis apik etika dalam seniman iki. Kok iso? Kena tinggi contoh. Kene wis saliman karo sing tuwek-tuwek. Aja bongok-bongok malah susum brodol. Kena tinggi contoh cah cilik-cilik lho. Pak Lurah ning sandene Pak Tentara. Pak Tentara. Ning nuwun sewu Pak Tentara. Nggih ngapunten nggih, masuk kelas seniman ngene iki sing sering dipandang sebelah mata. Iya. Adikku saiki ning Kodem Sukorejo. Kodem kok Sukorejo potonganmu Kodem ya Ponorogo. Yo Kodem Ponorogo. Sukorejo ki Koramil. Iki nusa Koramil. Iki nusa nggih Bu. Masuk seniman nek ora dadi adikku lho saiki. Iya. Ning Koramil Sukorejo. Dadi tentara pangkatnya Poletgol. Ora iki kecekel main, Mbak. Tak kira nang sekolah ge dadi abdi negara. Cok kae, Balura matur sembah nuwun. Mugi-mugi lancar rezekine, paringi panjang yuswa. Dados pemimpin ingkang amanah. Tambah solid. Nah, niki sekedar pengumuman kagem sedaya masyarakat Tosanan, nek acara sonten dugi dalu mengke dereng rampung ampun kundur rumiyin. Soale wonten doorpress saking Balurah nggih menika pager bedak menika mungkin saged Kuwi ora hadiah. Iki dike jarang kok bengi. Oh nek iso. Iki yo dongane to. dongane. Iki dongane. Ngono. Heh? Masyarakat Heh? didongake masyarakat ngono. Ayo. Lah itu. Tak omongi,
Mas Ageng wis dongane, wis apa jenenge ngonceki desa Tosanan. Aku wis apa jenenge dongane Mbak Lurah. Saiki genten kowe. Asmane Mbak Lurah sinten menika? Mbah Trimo. Mbah Trimo. Ah iki lah. Mbak Trimo iki saka jenenge wong wis nriman. Trimo ing pandom ngono jawabmu. Mosok kok ora kok unceki sito. Kancai. Trimo. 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 Triki tiga. Ya temu bahasa Inggris. Tiga ki siji ya. Heeh. Satu-satunya Mbak Lurah sing kena dadi barometer ya gini lho. Tidak pernah egois dalam duwe jabatan. Duwe jabatan. Nek Ya. ayo seneng kabeh, masyarakat disenengne kabeh muga-muga ora kena laknat desa kene. Ya bener. Kadya desa sing gemar Ripah loh Jinawi. Ya temu lho. Sing keloro loro angkat waktumu kanggo masyarakat. luangkan waktumu. Wis terbukti gawe acara nggih menika ya mbaturi masyarakate ning lenggah wonten mriki. Oke. Ro arek iki rukun. Muga-muga masyarakat Tosanan iki dadi rukun. Rukun wis terbukti kayaknya ta. Terbukti kae. Tosanan. Tosanan mangkuli mau. Aja lali aku mulai iki mbok sawoni iki, Iki apa to? Teko kono barang iki lho iki kaya telu tekane donga kuwi bakal teko. Saka dongane wong akeh iki muga-muga Mbak Lurah diparingi sehat. Amin. Mbak Lurah ben iso seneng karo budaya. Amin. Dadi sudut pandang desa-desa liyane. Elu. Oke men. Lah kan telu. Lu. Ngono. Lah to, kayaknya sik to to. Kan luwes lho. Lu iki lu kadang yo ngelu. Lah kok iso penemu ngono Mbak Lurah iki kadang yo ngelu. Lah kok ngelu? Mikir ora dipikir masyarakat siji ning kabeh. Kabeh. Sampai masyarakat ku ben rukun iki piye? Ya ora ngono nek wis keterak becak ya bosok lho jenenge lurah. Baca dipikir kono bane to. Mo iki limo. Mo iki limo iki kiblat. Papat kiblat mau pancer. Papat kiblat limo pancer Mbak Lurah iki masa sak sibuk-sibuke ora lali 5 wektu. Ya temu ngono lho. Salat 5 waktu wis apa? Dilakoni masa sesibuk apapun wong iki tetep salat. Tepuk tangan buat Mbak Lurah. Alhamdulillah. Kaya ngono kuwi lho. Mugi-mugi sedaya masyarakat ingkang rawuh wonten mriki paringi panjang umur. Sehat selalu. Amin. Rezekine mili deras Allahumma. Amin. Kripik gedang, kripik telo. Niki mengke tesih wonten atraksi penekan. Penekan Bu menika panjenengane 20 meter mungkin. Mas Gong ning kene barang sing delok ya adi-adi awake dhewe. Ndandake lah pomone apa jenenge? Ora ning ngono barang awake dhewe kudu ngekeki apa jenenge? Contoh. Contoh sing apik ora atraksi iki ora karo salto tok ning awake dhewe kudu iso membuktekne lek ngene. Oke, Iso betul. ngono kuwi barang. Ayo. Ayo. Iki harus ngono. Ora sempakan ya. Kenapa? Iso mah gandul. Mangkane disawang to. Iso PC. Hati-hati. Kaya. Ya kaya ora ketok enak anyar.